Tamatake kawit mau mlayu menak iki ana apa sajak doyak kewan galak ngono lho. Aku arep goleki Raden Panji Kertopati. Goleki Panji Kertopati. Lah jenenge sapa no? Lah, kowe iki sapa to? Raden Mas Jarot. Raden Mas Jarot. Lah iya. Ning Raden Mase mung nyilih wong mengkur wong desa aku. Jenengku Jarot. Jarot. Aku Galuh. Galuh. Galuh Ajeng. Galuh Ajeng. Wah, apik jenenge. Dasar yo gaut wicara pasuryane yo mung Ajeng. Lah kok goleki sapa? Panji Inu Kertopati. Kuwi kepernah apa karo kowe? Kalau bojoku. Wo lagi calon, tegese durung duwe bojo. Lah ya ora jenenge we calon kok bojo. Oh, bener. Tegese isih kena kanggo sak sapa. Wis ngene aku arep goleki sikil. Lho mengko dhisik goleki ya kena nek rembukan dhisik wong lagi wae rampung pitepungan kok. Dibacutke nek pitepungan sapa ngerti mengko kekancan sing aku lek kesusu ora butuh aku ki nganu kenalan-kenal. Kita mengko malah tak ewangi goleki si Inu Kertopati. aku ki arep goleki dhewe arep tak ngongkon kowe. Saiki ngene Galuh. Apa? Ngerti yo papan iki wewenang. Dadi sak sapa wae kang liwat nang papan kene kudu nganggo idi palilaku tembunge kiai. Ah, dadak idi palilah sapa kuwi? Wis aku ki nek arep ngono ya tak mrono aku tak lunga aku tak goleki sikik aku. Ora kena. Ning ana sarape. Ora kena piye to? Iki dalanmu kok piye to? Lho dalane aku arep liwat kok ra entuk. Iki dalane wong kan ning wewenang. Kowe kena liwat ning kowe kudu nglegani. Lah kowe iki nek sik wewenangmu ning kene, kok sing tuku kowe kok lemah kene iki. Ani aku lak yo duweni wewenang mapan oke sing kuwasa akeh. Ono kene iki nggo dalan sapa wae entuk kok wewenang piye. Galuh Ajeng nek nesuwe ayune kaya ngono, ndaepo nek ngladeni aku. Rasa temo-temo rasa tegak-tegak. Tak delok wirane mumbul. Agelane sesak lawang. Padha kalung kupat kanca boyok sing ra kuwat. Adi jogoi ndang gentung-gentung. Durung dianu wis. Wis iki ngene to, aku ki tak bablaske rono. Piye saiki sago apa ora? Mah ora, aku ora sago. Nek aku ora sago warung apa? Lho, nek ra sago ala senane kowe nampik aku. Lah iya lho. Dikepiye wae atiku tak. Jroning rasaku rumangsa kesing. Mergo kowe ngremehke adine. Oke bocah wadon sing tak renteng. Ya kono sik do bentuk rentengi, nek aku ya moh nek tok rentengi. Kowe ora gelem. Aku tutup. Oh, taruh depan. Kok dadar moto-moto kalau Ajeng sapa kowe? Jarot. Jarot. Nggih. Sampean sinten, Pak? Aku Patih. Kudu sing peteng kediri. Ki Patih kok. Aku nesta banget kowe arep moto-moto kalau Ajeng. Ha niki wae Ajeng. Ajeng dadi simak kula. Bojo kula. Oh ya, kula mboten kurang. Lah kados Bener, Lah menika malah ngaten Ki Patih. Piye? Bener Ki Patih sinten ing kondang? Kudu sinopet. Ah menika ingkang minulya ingkang panjenengan menika sawenenge gonjo iras pamembating praja. Mestenipun suka dhateng kawulanipun. Lah iya, Suka dana driyah uga kawulanipun ngersakaken menapa kedah saged minangka. lan ngayomi para kawan. Nah, kanthi mekaten kula nyuwun sanget, Mbok. Monggo anggenipun ngreripih Ki Patih dhateng
menika pun gawe Mboten kados kula mboten supados purun. purun dadi bojo kula. Ajeng kula jak emah-emah. Ten ngomah kula wong kula sakniki apa duwe ketang namung awon wis duwe gubuk. Raja kaya nggih sapi, wedhus, jah. Saupami kula bebrayan kalian niku tentu kepenak gesangipun iki Pak. Kuwi karo. Nggih. Bali saka kandhamu aku kuwi patih sing ngayomi Lah menika para kawula. Lan nuruti apa karepaning kawula. Ning sing jenenge wong nuruti kudu karepane padha. Lah nggih pun sami. Ayo. Sami kula tresna kalian menika. Ning aku ora tresno. Iki lek mare ora padha nang kene iki. Lah ning mangke rumiyin iki Pak. Ngendikanipun para pinter, para winasis ing nami katresnan menika mangke wonten tetembungan lipir tresna, witing tresna jarang Lipet tresno. Kuwi nek kuwit. ning ya ana tetembungan. Terus pundi iki Pak? Kuwi nek tetembungan empeng para kawula. Ning nek sejatining urip sing jenenge wong bojoan kuwi ana sing nentokke. Sing nentokke kuwi ya Gusti sing murgani dumadi. Yo, Sing tuku wis entuk. teka tresna mrentus saka tulusing ati. Ha mongko galah ajeng ki nek kowe ora abadi. Saiki ngene. Terus pundi iki Pak? Wis lareno lahmu nyenengi karo galah ajeng golek liyane. Wah, Jagatku ora misak godhong kelor. ke patih kudu sinupit. Piye? Menapa panjenengan menika dereng mangertos dereng priksa kondange Jarot. Kula menika lananging jagat. Tegese kula menika menawi nggadahi gegayuhan dhateng tiyang pawis ten mesti kasembadan. Ning kok sok balik. Terus menika Kowe uga ora ngerti sing jenenge jejering Narapraja. Jejering Narapraja kuwi wenang menehi ganjaran marang sapa wong sing labuh-labuh. Ning uga wenang ngekeki pidana marang wong sapa sing luput. Klebu kowe nek ora keneng tak elekke, kowe klebu tak anggap luput. keparat wong murang kota wani nantang mring wak mami adol gendung sesongaran kaya praju arepene Jarot kowe nantang yakti. Bener, kuwate ora wedi. Arep nyoba mrengwak Mesti wae. najan sakti mandra guna Bener, nanging aku ora wedi singa lena sapa lena tumekaning sirna ayo kan kowe jauh tak asen ayo wis pasti ya oh lagi pasti wis kalah yo saiki ayo putrane nyuwun tulung nggih nyuwun tulung nggih menika kula nembe kerengan kalian bega nyuwun tulung nggih wonten kedadosan panjenengan. Kirang paiki magepokan kalian kesahipun Galuh Candra Kirana. Panjenengan sinten? Jarot Bumo mantun ganti dateng diajeng Galuh ajeng. iki calon garwa calon bojone Jarot Panjenengan waton tak yen boten kesah saking mriki kula pecahi. wis nek pancen wis sak gedang waduh padha matur nuwun nggih tujunipun panjenengan rawuh wonten ing papan
kados. Panjenengan kok wonten mriki kalian diajeng galuh ajeng. Kula niku ajeng madosi Raden Panji Inukertapati. Mesti wonten kedadosan ing prayogi. Magepokan kalian kesahipun galuh Candrakirana. Monggo kula aturi matur. Nah, kula niku jane nggih mboten cawe-cawe nggih. Perkara kendrane Raden Ayu Galuh Candrakirana niku niki Yen panjenengan mboten ngaken, mangke Purbawasesa wonten saking Kanjeng kula pejahi Paman. nggih nyuwun pangapunten. Kula pancen ingkang ngrenah Galuh Candrakirana nanging kula menika namung sak biyantu kalian Kanjeng Ratu Padikalipun. Panjenengan yang sepuh mboten ngetingalaken tumindak kang sae malah tumindak culika. Nggih nyuwun pangapunten. Purbawasesa Kanjeng Rama wonten kula ngantos jugaripun diajeng Galuh Candrakirana Purbawasesa wonten tangan kula. Panjenengan kula pejahi. Menapa kula aturaken wonten ngasaripun Kanjeng Rama? Ampun nggih kula nyuwun pangapunten sukal patan kula. Yen ngaten monggo kula sowanaken wonten ngarsane Kanjeng Rama. Piye galajeng Ya monggo. Monggo.